Kecelakaan ing dalam Pantura Pati Kudus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kejadian kecelakaan 3 kendaraan ono ing Kabupaten Margarejo 6 Januari 2020. Tiga kendaraan kelebu mobil Toyota Rush, Honda Vario, tergendeng. Korbanipun enten Bapak Musadat umur 46 tahun, Ibu Siswanti, sopir lan penumpang. Miturut keterangan kang ana ing kejadian tersebut itu amarga enten mobil Toyota Rush sing kelangan kendali. Walaupun sampun endo, nanging enten mobil tergending niku mau nggo kecepatan tinggi lan nabrak mobil mau. Langsung ning mburi tergending mau ana motor Vario. Langsung amarga tergendinge mau rem mendadak, motor Vario mau ora iso endo langsung nabrak tergending mau.